Mbak, Mbak. Mbak In. Jaluk tips, Halo. Mbak. Tips nopo? Piye carane ben wong lanang ki betah nang omah, Mbak? Carane ben wong lanang betah nang omah. Open ono utenge. Nek utenge iku wis mbok openi, betah manangan nang omah. Masak nono talase enak-enak. Kulak betah nang omah, tapi nek nang omah wis ra tau mbok masakno. Golek wedokan liyo ning nganggo gawe masakno. Mari ngono sayang-sayangen wis muae. Pokoke lanang ki siji kuncine, open ono wetenge. Kulak betah nang omah. Teko weteng mengisor ya. Nek weteng mendhuwur wis babas, sing penting weteng mengisor. Wis ngono ae.